Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Dimas Channel, channel Joseng. Oke guys, pada kesempatan sore hari ini kita mau belanja. Belanja kita itu mau dapat spot mancing itu yang banyak nila. Oke. Iya enggak? Iya itu yang kemarin itu lah. Sore hari ini kita mau ngonten mancing. Dan ini pertama kali ini kita akan beli apa? Kita beli alat-alat mancing apa? Kaili, kambangane, cacing, Pak. Cacing kok yo? Iya lah. Haripon ki ra melok, guys. Ning ndi haripon lho? Ndikne sik gawe iklan le. Apik sapa? Karo makane. Semut. Apa le? Wale-wale opo kuwi? Semut le. Kuwi ki ora nyokot le. Gak. Wah, kowe mau kok kowe kok ndi Pak Roy, men? Ate baru kesini. Gua tadi habis makan soto. Anjay. Makan soto aja. Yang harganya sangat mehong, guys. Wah, piro, Pak, hargane? Ya jadi sebutno amplop lho. Ya ora apa-apa, Lil. Oh, bereng go amplop. Bereng go amplop, Dor. Wong ngono ki mbok anggap tuku mangan, Pak, ngono kuwi. Iya. Lah kowe tanduk ora? Tanduk ora? Enggak, gak umeng pas ngono. Pas wis entek kan. Wetenge bar gak isi. Ora tak mau tok manung. Walah. Tok manung kowe melok ngonten aku kopeh-kopeh. Jelas ora turu kok bengi kowe. Apa? Terngiang-ngiang kowe. Iwak sapi le. Iwak. Yuk, tetelan Fir'on. Lulul. Tetelan sana Fir'on. Tapi sapine PMK, Pak. Iya le kencek. Ora sak kowe sesuk mati. Cangkem mendor mung yo. Mendor yo. Mendor le. Setro kayo. Yo. Aduh, wong titik. Tapi nek iso kan lho, yo. Kok ngene lho, menopo apa ya? Nek iso sih meninggal sik yo, yo sesuai umure lah yo sik. Biasane urutane. Aku untuk bocoran kok kono lho. Iya bocoran. Aku ngguri ke diantara yang lain kok malah. Kowe ngguri iki, kowe ngguri. Tapi ki dadi kembang bayang, Pak. Ojo lho. Ora ndur guri kenceng kaya murip yo. Mati lho. Ojo ngono. Kita ngawur lho. Kita harus saling mendoakan. Mendoakan yang baik-baik. Iya. Semoga kita ya diberikan panjang umur semuanya. Yo yo no. Selalu. Mati yo. Dengan keadaan husnul khotimah. Amin ya Rabbal Alamin. Pok. Iya. Engko kan ndur sisan karo tuku wedak. Oke. Ya wis nek ngono ayo kita gecak-gecokno lho. Sak sore masalah iki. Oke nek. Iya, Pra. Wis, guys. Wis. Mancinge niki nek ndurku. Ora le. Ora niki. Nek apa, De? Lho. Ya dipacul gegerem engko. Sampai. Ya wis, guys, kita OTW dulu ya. Oh, krek. Guys, sudah sampai di Ali. Toko Ali Mas dan toko terlengkap terlegend di kota Cepuk ya. Ini aku pernah pak, pedan di SD tekan gini kok kapan? Coba beli apa? Pedan, beli iwak cupang tenang ini pom ini tiba kan cakku lah iya nangis tenang gini kanseng ibu paling gede jauh wow. Kanseng apa ini? Paus ini paling gede. Iki lo 05 enggak 05 sekira bu enggak punya kecil ya 08 nomor 05 satu sekira bu ini tinggi ini pati nih ini nomor demo ini 08 satu ini satu malah iya 08 deh lele lele kayak ini klub tenggok lo nomor 3 coba lihat nilai ora coba ya jadi enggak boleh5 ini ya gue nomor 5 ini ya ini
karaoke terus kene lu nek aneh lu ya stopper lho berarti ya tuku kuwi ya tambangan bulanan iki kambangan milik iki anggap mancing itu tuku Bu lha piye lho bar mancing wis ilang kabeh iki sing di kafe para ayo. Iya nak, lima terbaru para Bu. Mboten wonten. Aku pesen sana sakentol nek Bu. Nek sampe iki kok iki sini omah kowe kok. Iya. Nek iki piro regane Bu? Eh, kore kaya kipas kok ini cuma. Siji 2000. Wah, lama mbak kok siji 2000. Eh, iwak sak uget-uget 2000. Gelem nunggu Bu, enak Bu. Enak Bu, ngene Bu. Waki Pak. Yo cukup lah. Nek ning kene 2000 yo ning kene 3000 lah. Nek aku mbok kei aku yo. Kok tak dilene ngarep hotel amin. Gua tekan hotel amin. Mana pelampungnya sama itu? Kambangan. Yo nganu. Jenengan milih iki lho. Biasane ning kene. Oh, iya. Yo biru. Sing iki. Sing iki butuh iki. Ada sing bunder pelampung. Percaya mbek omong. Gak penak mosok. Jadi iki klepe iki gak bisa jujur ya guys. Aku anggen nek dawa ono iki. Ini sing dawa tuwae. Dawa iki ben umrah. Gak senor. Ku yo cagak etok. Lho cilik eno. Kok lho buka timah berarti mau ngene. Iya iya kabeh lengkap. Iki penak apa? Cara mono. Gak penak iki. Heh? Gak sedang masuk. Sing iki lho, Mbak, coba. Iki lho, Mbak. Lah itu. Jelas saya bener lu. Terserah bebas. Wis tokno kabeh, Mbak, sak. Toko, Mbak. Kowe terserah mau milih sing ndi. Oke, aku milih dhewe ya. Aku iki no ke depan. Iki no. Bener bener. Iki aku ke depan. Iya, aku tak milih. Sing ndi, Pak? Temen, Mbak. Jangan, Pak. Aku tak tengok, Pak. Iya, engko karo riper biru dipilih, Mas. Iya, lho. Nentot iki mong iki. Ora apa-apa. Sing gedhe, lek gedhe sithik nek, Mbak. Sing gedhe sithik. Iye, wis penak yo. Iwak ono sak piro. Arepon. Arepon iki. Oh, iki. Iki malah ten. Ten. Mbok iki kan jenenge timahe to, Mbak. Engko nek wedine iki nek mbok iki mati kok klub. Nek iki gak ngatasi. Timah kecil ya. Yo, Pak. Terus sing cilik ya. Masuk enggak kamu? Masuk. Oke. Timahnya mana? Aku iki. Kira Pak, kendang mana, Pak? Lah, Pak. Wis iki, Pak. Kowe wis pro ngejak kok. Yo. Ini obor iki lho. Iku sing kuwi wae bener. Gawane nek akan merenot-renot ku. Wis so, wong milih ngono ana kok suwi iki kene kok urung ngrakit biring. Seni. Seni, Pak. Apa sing ndi, Pak? Kowe terus aku. Ora terus aku ndo. Suwi mesti dicaki. Iki lho aku wis. Iya. Iki guys, aku guys. Ya kyo. Iki kene. Sawi meneh yo. Yo. Nek timah ya jelas iki. Iki. Di timah. Timah. Yen nem yo kuwi medeni wong gedhe niku. Iki lho. Soale engko apa? Ijek timah ku jenek cacing. Heeh. Mugi gak kuat telep. Heeh. Lah kowe ku ndi? Aku banju wae sing gelo. Ya terserah kowe milih yo. Iki sampean bareng. Sampun, Bu. Wes guys, engko dilanjutne yo. Kowe tak tukuke aku persiapan iki soalnya 14.000 loh. Ijo lele. 14.000, Mbak. 14.000. Iki iki 15.000. Iki 15.000, 15.000, 12.000. Kowe mau apa, Mom? Oh iya, 15.000. Delok, delok. Tuku ora anu lho. Biasa nek pengen anu kan aku ora hargane, ya ora. Terus. Oke. Apa itu? Kira cak. 21, guys. Ayo Pak, kayaknya di canda Pak. Jam berapa ini? Oke, sudah selesai ini. Oh, yang pun nanti kita mancing mulai jam 5 lah. Walah lah. Ini bahasa mbak ya, Pitung. Ayo guys, kita lanjut dulu beli cacing.
Oke guys, kita noto pancing dulu ya. Oke. Ayo gue pancing siapa wih pak? Iya. Aripon nggak gundi? Buang kiki. Tega. Mata luruh. Bus Aripon gue tega. Yowe Aripon, yowe Aripon nih. Iki ya gini Aripon. Yo, wes to Aripon kan gue tega aye. Gue banyak tinggi lo Aripon. Iki sedih nih kok pancingnya orang. Iki juga kayak gini lele, aku rasa masang deh. Lele. Oh Aripan bingung gini Aripan aja. Iya gini. Pancing gini. Depannya Aripan dulu. Aripan kan gini lele. Uwi mana ada? Yo, tak loro sih kayak ini. Lo karo gue pak? Iya. Lo pancing kan dibahas sedikit mana orang kayak iman. Uwi lele sih. Uwi. Lo pikir aja bener gini. Gak roh. Orang bener gitu. Kis. Apa kayak gini? Oh pengabung kayak. Gak ya. Cepitan sih. Cepitan apa? Enak pancingnya gitu. Ipis sih beda. Kayak enak. Benangnya. Kayak enak benangnya. Ya tiga ikek lah. Kuwi lho, jaluk kae. Oh, karma. Ngene kok bingung aja. Oh, lagi ya, dol. Pedes kibas kayak gitu. Aku tak anggul kae aku, tegek. Wes, apa wes malah aku. Wes. Mata melas kowe ngono. Iki dhe. Sak iki biasa tak jeneng. Biasa, Bang. Wes kurang sak bro. Si oh, tak milih. Kok sok milih iki lho. Wong karek medhot tok milih. Mosok anune iki kek. Iya. Iya. Wis sik engko ben nyantol tek. Iya, Cak. Nurut meh. Iki kek. Iya, aku sik. Iki antar ini ya? Iya. Iki pol jebol iki kok. Pol. Suwenane acik iki kok. Lha iki mancep apa berarti, Pak? Terus lagi iki, lagi pelampung. Terus terus kok aneh. Oke guys, aku belum tahu nih guys. Belum pernah nyeting ya. Hari pun kan kadang gue tadi mau pengen pengen apa gitu. Yo. Ini perlu cahan. Yo, gue pokoknya sing kalah kayak ingan wae. Terus yo, iya yo. Kita mau mancing guys, nanti yang kalah kita hancurkan aja, oke? Okay? Yo. Nganu nem dik. Yo aja saya. Apa? Tim belum. Loh, yo engko lah. Mosok awur kene. Iki pelampung ki ben sono. Sret. Engko nek wis nganu lagi rene. Sret. Engko nek bawa iki wis ora iso. Rasa polah. Kan iki ngene engko ngaturku. Munggah ngene. Piye toh iki? Munggah sak tok. Yo pol iso. Lho sak sirku tak, Pak. Sarep apa? Kamu. Wes tiba mau nyampe terus. Mehek, ayo udah tiju. Sret. Ini lo. Ini lo mau parmo. Apa sih di top? Dia nek si kecil, Dur. Gak popo. Sak piro itu nih nek tagih ning iki sini. Nek tagih si di ae. Ben biduin nek aku. Kok ngene wes. Lah iku mung sing cimpi sing ndi to? Aripon wis enak nganu nih sen. Enak apa nih? Enak pancenge, dadi rasane nyeting karek nganggu. Endi? Iki. Wis enak. Kowe aku tagek. Heeh. Krek. Aripon ben buka ya. Sedeng pemurah iki. Iki ya, Cak. Apa? Iki lho. Harus sama pemirsa. Oke, guys. Lha kok ning mah di pancing kowe, Pak? Duwe. Kamu gue duwe. Pelit Pak Rara iki. Dek nemen ngene lho. Bukan mulih neh ngono aku. Nih Pak Rara iki pelit. Endi mengono neh? Apa neh? Sing kok neh. Kuwi kuning-kuning lho. Iku ga lego jaki yo. Lah. Kok ceketem mbuk ilang kok bilang. Gak mancing. Gak mancing. Kayak gelem mancing ora ning nganu. Ini ning bumbung rawa, bung nganu kasiman. Sambeng nilatok. Ya aku perono. Aku gede lho. Kemelok ora? Sesok. Sesok. Sesok Senin gak sekolah. Libur kan. Kenapa libur?
tanggal merah. Lah kok libur? Liburan kok di Indo. Oh, ora ile. Mrei. Icik ngerekam kuwi. Ngerekam ora, Bu? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Edward. Alan. Alan. Yeah. Alan sapa? Walker. Alan Firmansyah. Ne? Kuwi mancing ning ndi? Ning Sambeng. Cici ora tur papat pancinge papat iki. Iku le. Melok ora. Wih, aja cedak-cedak kok malah konslet gue HP ku kok. Sesok. Terus aja sesok. Sesok ora kowe. Kowe wani jam ora sekolah. Hah? Ya gak mlebu. Lah aku mlebu. Aku mlebu iki. Mlebu apa? Sekolah. SMA ya. SMA. Hah? Lu sesok aku paut. SMA aku. Wes oleh ayo nyegake. Kabut terus mulai. Hah? Kabut terus mulai malah buat tinggal. Ya diter aku nggowong tak terus mulai yo. Wis gelem tak dol. Tak didol jeroan empok pas tembungan. Didol jeroan kiri. Ngidol pas tembungan iki. Masyarakat, masyarakat. Ya ini ki dipedhot sisan tembungane. Lah wis dadi lho. Ya wis. Ya Robi, ya Robi. Ya ampun, lengen kira ibalenin lah. Ora usah kok ben ae. Buang sia-sia ini. Ya apa lho, Ndok? Jesus, kacau. Kacau ini, kacau. Tutorial gile. Ketahuan pacang kurang? Tahu. Nyate kan piye? Aku gak ngerti. Kan paling mbok taleri seset-seset ngono tok wis paling mbok plungno. Oke. Piye? Kemam apa ning kalian nek mbok atemi watu? Ana ula. Lah iya. Ula apa ulane ben mati. Ula nek mbok atemi kenapa ulane? Ya mati. Ngabur ae aja ngono kuwi, gak apa ya. Lah kobra. Hmm? Kobra. Mosok. Mosok kobra. Tenang, percaya ya. Ndang ada enggak? Piye ndang ada? Hah? Masa? Andai nih. Malah kenal-kenal mangan kodok. Nggak, gampang lo kobra ini, gampang. Kuih lo kobra melet-melet ya. Kuih melok-melet wadih lo nih. Dari gue. Mungkin mau kenal. Hmm? Iya. Gue dilanjut nih. Mas mau, Pak Tani mau. Pak Tani mau. Pak Tani klik. Tolong. Oke, oke, oke. Sudah selesai pemasangan pancingnya, teman-teman, guys. Aku manggo tege, guys, go. Di genem piye pancing piro, Pak? Pancing satu ae. Satu ae. Mandur piro? Kene gak usah mulut-mulut. Oke, satu. Satu semua yo. Satu semua. Oke. Okay. Metu tuku cacinge gua yo. Heeh. Iki langsung balik marang nyaripon. Yo, ayo. Di WA jere wis ready ngono. Oke guys, kita balik dulu ya teman-teman semuanya. Weh, dadah bro. Piye? Eh? Weh, dadi go mancing kuwi pancinge. Ndah, di walesan bro weh. Ke di walesan. Anggo pring nek ra duwe. Duwe rel. Rel duwe malah. Ngeri no kowe. Bapakmu sapa jeneng? Eh? Pak Budi ya. Oke, bapakmu sapa? Bukan. Eh? Bukan. Pak Ustadz. Pak siapa? Soka. Soka. Duh, piye to, Bro? Pak Ras. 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 Lah kowe. Padha. Oh, padha budine. Oh, adik kakak. Kowe masih kowe. Oke, iki adikmu yo. Lah kowe. Tanggone. Oke, guys. Dadah yo. Sampai bertemu nih yo. Oke. Okay.